Dicopot iki. Sing nyawang ndak bingung anake sing ndi. Wis nyem bareng-bareng. Mas Bogo. Ulang. Nek ngrumati jarak, akeh 144. Ojo nganti kuru. Yen kek nganti kuru, semua aku. Entuk kuru piye? Sing ora iso kok kuru kene. Wah, iki gane repot ya. Panter kowe ta. Bro ki ajeng mling. Gawean. Jarang mego mendung. Wih, saben dina kanggo graden tetep garang. Ojo nganti lemu. Nek nganti lemes. Lu ger. Jaran lemu kok ora entuk tegese piye, Gen? Ayo, ayo lemu boten saged mlayu malah mego kados aboten bokep ya, Gen. Ki ora nalantut kuliah seneng. Ngono doang. Patih lu gender kang mintal minul ya. Titianku turangga utawa jaran kang aran jaran kore. Jaran kore. Aja nganti kok pakane sembarangan. Aja nganti kok pakane kelapa. Nek kok pakane kelapa iki tidak ya. Pakane suket kolondono. Ini dong. Iya. Itu kolondono iki kok kolondono. Mestinya mapan ana ipat kejokan. Ya. Ini kok lali aja.